Ngopo lho? Ya ampun. Lah padune. Padune kowe arep gendong aku kangen to kowe. Kangen untumu. Untumu. Wong ben cepet rono ta kok. Cepet aku mlayu ya iso. Ya wis nek mlayu dhewe. Hah? Udah mlayu dhewe. Wis bacut ngene ya wis. Kowe iki tak lha nggih Pak nggih. Iya bakakku. Kowe nak ngono iya. Ora nek MC ngendi digendongi liyane kowe kuwi. Ora eneng kok. Mesti tok kuwi. Iya. Lah kowe ndek gendong wingi gendong kae? Ndi? Gendong sapa kae? Sing ndi to kae? Alah cah seragen kae lho, sapa kae? Duh. Gendong kae kirek no. Kawur. Pak Min, gantos napa lagune pun? Cinta tak terketuang. Sik medhok-medhok. Wong edan. Gocek ono to, Pak. Iya ngawur ae lah dalah terus mbok culke lho. Lah kok nek jenenge kaget lali-laline. Lali-laline ning jiglok tenan lho. Makane gocekan. Gocekan tanganku ora cukup kok. Lah piye mburi apa piye ben menak? Ngarep ae no. Aja tenan, aja. Piye to? Ora. Iki piye to? Kowe iki malah tenanan kowe. Jare ngarep. Aku karepe guyon kok. Wong jenenge ngene iki ora nek kata guyon. Di live streaming. Kene apa to? Bosok kowe. Kowe wedi karo bojomu. Ora ngopo wedi ya? Cemburu. Sapa? Bojomu cemburu. Ora. Nek digendongke pengen cemburu. Ora. Cemburu ngono. Ora mbok keneke to. Mbok keneke. Cenanangan. Ora santai bojoku wis ora mungkin cemburu. Yen karo kowe ono ora mungkin cemburu. Lah nek liya-liya. Soale jejere karo cah ngah-ngoh ngono iki. Kang aku ya wanita normal lho, Mas. Karo liyane mbuh. Mas dilapis Anu sik to, Mas. cinta tak terpisahkan. Hah? Dilapis sik to. Aku ora nggo anu. Tisune nang kono lho. Kau glempo apa ngono. Hah? Ya dodok. Ora iso ngono ki. Ya ora iso mosok ngelapis agedoku. Ki lanangan apa to, Cek? Cek kowe kuwi. Dodok. Ngelapi ra iso. Dodok. Nah. Ya dak ger ya. Yo. Lanang dhewe anak wedok
blowing tongkake meletek asik sangkuriang Sampun katur ngudang anak. Sampun katur. Ngopo? Kowe iki mbok ya memberikan cermin wong lanang sing adil ngono lho. Kok memberikan cermin? Lah mbok ya Wong aku arep ngilu ora ketok. maksude ra ngono, Cek. Kowe iki mosok terus ning kono terus. Lah ngopo? Noleh aku blas ra gelem. Aku iki kurang ngopo to, Jano? Kurang tuwek. Dek iki senengane Aku seneng sing tuwek-tuwek ngene iki kok. Lah mbok yo sing adil rono rene ngono lho. Lah yo witekno, aku klangen aku karo kene, ya kowe aja cemburu. Kowe pengen golek liya. Kowe pengen ngerti ngapa kok Mas Ucek nggon ning aku wae. Ngapa? Kowe iki mung menang anu kalah polah. Tapi apa ya ngono? Wow. Oh, nggih. Karo kalah. Aku nek pola sikilku tekan dua-dua. Lho. Pola sing ra ketok. Menek benak-benak apa-apa iso. Wah, iya, iya. Mas. Aja do lungguh sik. Piye? Ki ana dawuh sangka Mbah Milus. Mbah sapa? Mbah Milus. Mbak Milos wau lho. Milos. Sing Mbak gendong Milos. Mas Ucek engke lho. Nah, kowe mau ngersakaken kijing miring. Piye? Oh ngalah. Siti iki. Heh? Si kijing miring apik deh. Nduk Sit, nduk Ger. Ora kowe wae to, Dik. Aku sepindho. Sing genah anu lho, ndang butuhke iki lho. Lambe. Aduh, kaya mangkono. Oh, sing lebet pengen ngertos. Oh, Oh, nggih. alah. Ayo mlebu. Ora yo ngajak aku to kuwi. Anu, heh? Ayo, Ya Sit. Iya, ayo tak mlebu. Kijing miring. Heeh. Dek Pokoke awake dhewe sing duwe utang. Utang apa? Ki engko kon turut pawon. Goleke apa ngono? Goleke dugel. Dugele wis ning